benar dengan saudara Mendoan Altivi. Oh iya, benar. Ini ada pengiriman paket. Ini Betul sekali, Mas. Ini paket kasang dari Jepang. saya foto dulu ya, Mas. Maaf. Siap. Ya, terima kasih, Mas. Mari. Terima kasih, Mas. Akhirnya teko kasang sok Jepang. Wis ra sabar aku pengen ngarit nggo kasang impor saka Jepang. Dene kakek Sugiono. Bungkuse iki lho. Oh, atine. Pokoknya aku kasar nek ogak saka Jepang. Aku mau ngarit aku. Kudu kasar saka Jepang. Nek ra saka Jepang aku yo mau ngarit. Tiba pokoknya njaluk kasar saka Jepang. Nah, iki kasange. Lah iki kasange saka Jepang. Wah. Meskipun bentuke kaya ngene, iki nek nggo ada suket iso jagatan mlebu kabeh iki. Masuk saka Jepang iki. Warnane wis mantap. Ngarit yo semangat. Wis pokoknya langsung menyang ngarit iki kudune. Nek ra menyang ngarit wis ra masuk. Langsung kudune. Pokoknya langsung menyang ngarit nek iki. Salam perguruan arit sakti. Suket Jembrung, Kawi Dasmi. Los ngarit. Ngarit kene meneh. Mengko tak adai kasang impor saka Jepang awakmu. Langsung tak adai wedhus kuno mah wis kelen adai kasang impor saka Jepang. Wis sing kamot kintalan iki. Duh, aritku ning ndi? Sukete jembrung ya aritku ilang kok. Lho. Alah, ora apa-apa. Wis, ayo balik. Masalah arit sesuk impor meneh saka Jepang genti. Gak apa-apa, penting untuk kasang anyar. Sira lho. Hahaha.